Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, kembali lagi di channel ATT Gintung. Kali ini kami akan menampilkan konten dolanan asal kejobong. Sing kepo, ayo tonton sampai akhir game kie. Ajak kalian juga like dan subscribe. Balapan kertas. Dolanane nganggo kertas karo pulpen. Nang kertas digambari dalan sing bisa nggo gawe panah nang pemain. Cara mainnya ana pemain sing luwih kang wong siji. Setiap pemain berebut dan bisa oleh main di sitan. Carane bisa suwit, gunting batu kertas, hopalah pepingpong, lan liyane kaya contoh sing nang ngarep mau. Sing oli jatah main di sitan menetapkan titik start utama main. Carane gawe panah sing ora metu kesekang gambar dalan. Mainnya bergantian karo lawan liyane. Lan lanjutna titik akhir butul finish akhir. Kanggo kancalan sedulur kabeh sing cilikane tau dolanan kaike, monggo komen yang ngisor kia. Komenan sedulur kabeh adalah semangat kami untuk lebih baik lagi. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.